Gunawan Wibisana sira ingkang madheg geng nata neng angka siniwing raseksa karana prabawanta kagyatra sing manah kula sinuwun kepareng miji lawan ingkang abdipun senggana anuman wonten timbalan iki ngadhawu aja dikangelan para kadang wanara wis padha tumekaning pati nanging keparinging Bathara isih ana wiradat sarta usadane lajeng usadanipun menapa sira lumawata menyang sukuning gunung Mangliawan upadinen ora ning lata Mausada utawa Mausadi iku kena kanggo ngusadani miradati kelawan kadang para wanara kang padha temekaning pati sedika kesaken dawuh nyuwun pamit jinuwun. Anoman malumpat sampun prapteng witing naga sari mulat mangandhap katingal panut yayu kuruaking welah ketiwasan aku kadhawan kinen ngupaya ron lata Mausadi ya Mausada sukuning gunung Mangliawan mongko kegudungan semene akeh aku urung tau weruh rupa-rupa wujuding kegudungan iki gek sing ndi nek tak pethik iki engko gek kleru kae engko kae gek kleru liyane kok ribet men Pak angkat tak bedole sak gununge Kanjeng langit kelap-kelap katon Wirkakincang rori sang mawe gandrung Separang katlukir moyak mayik
katon tias balewur kepriya noman inggih berkah pangestu paduka sinuwun kula sampun saged tansah damel mpun tansah damel Den sampun Kyai napa pundi niku wonten wingking panjenengan menika wonten wingking lha ya wonten wingking panjenengan menika kula atur mrisani lha lho weh dobilah iki sampeyan ugal-ugalan nek gununge mangangkat karep sampeyan pripun jare sampeyan niku pun ngerti godhong Sambilata napa dereng dereng bagi sampeyan niku omong moro-moro mak blas mangkat bingung ta sampeyan inggih nyuwun pangapunten Kyai dumugi wonten sukuning Mangliawan bingung liwung raos sing manah kula tinimbang kula mangke wong sawangsa kula angkat sak gunungipun nggih mriki kula kandhani lah niki lho godhong Sambilata niku padha-padha akeh godhong semonten kae ning beda dhewe oh ngaten nggih godhong niku meh-meh kaya godhong talok ning rupane gagang wungu niku nek cara biyen enten sing ngarani rupane kaya godhong lateng nek lateng niku gateli nek Sambilata niku mboten wong niki paite jan pun kaya Bratawali ngaten mula kena kanggo wisada kena kanggo tamba inggih Kyai pun saniki nggih mengke mang buktekke kula pethikke niki pun pun ditaruk mawon lah niki pun mangke panjenengan borehaken kan sedaya para wanara nek pancen kodrate dereng pinulunging Gusti mesti bakal waliya temah jati temah mulya inggih Kyai ngesaken dawuh sinuwun kepareng kula nyuwun pamit ya anoman nganti kawicaksanan Marika den prayitna munira ririheka balik titya ning Gandayani Trisanya purnama sasi sinuwun apa Kyai janjane ngoten sedaya umat utaminipun para kawula ing Karang Pradusunan menika bab perkawis sesakit nggih pun limrah tur tambane nggih pun enten nek tamba cara kuna niku ing antarane nggih bangsane kayata godhong Sambilata kunir puyang sak pitute niku kena kanggo tamba mula ampun sumelang ampun kuwatir lelara niku adile nggih ditambani syukur ingkang kawogan tegesipun ingkang kawogan para pamarentah sampun menggalihaken bab perkawis usada nah menika kangge srana ngawekani saderengipun usada ingkang sae menika dateng menika kangge ngawekani langkung rumiyin bisa mengkono ya Kyai nggih kanthi manah ingkang pitados kaliyan panguwaosing Gusti mangke sesakit tartamtu tumunten ical iya Kyai pun monggo caket ingkang abdipun anoman
palukon lakuning lekas kita linuteng kidung kadung kadereng ngomong memangun manah rahayu ayu ana kang tanah kolong mulung manadukara kepriye pawartane kabeh para kadang wanara Kakang Narpati Sugriwa nggih berkah pangestu paduka sinuwun sedaya para wanara mboten wonten ingkang kajijir nggih awit saking ingkang abdipun Anoman ingkang sampun namaken usadanipun Ranrata maos Adi tetela menika saged maloyakaken para wanara ingkang rikala semanten dumugi ning sirna iya ingkang mengkono mau pranyata durung pinesti awis saka keparinging Gusti kasinggihan dawuh paduka sinuwun ora ngalengka sapa sing jumeneng dadi senopati mboten wonten malih kejawi namung putra ngalengka ingkang namipun Indrajit darbe pusaka ingkang ampunipun kagila-gila pusaka saged ngedalaken Prabowo ngedalaken tatsaka utawi sawer ingkang ageng-ageng mengkono nggih Yayi Wibisana nuwun kula wonten timbalan keng adawu Yayi lelakon iki dak pasrahke marang Si Adisira iku mawa ngalengka mesti bae ngerti marang bab perkara putra ngalengka Sindrajit inggih menawi tetela mekaten ngestaken dawuh paduka kula iki badhe methokaken pamanipun Indrajit salah rangu-rangu gong mangang sayang roko sepit arun tangaranting kararantan truagandrung marang sang yah rekjan sinto anges kekes dahatis Paman Gunawan Wibisana putraku Indrajit wong bagus ya pun Paman Gunawan Wibisana manut tak bondo tangan tak srimpung sikilmu maturake ana ngersane Kanjeng Rama Prabu ing Alengka
wong murtad lali Purwa Duksina. Kowe kepengin golek pendhok wae kowe adol negaramu, adol bangsamu. Ayo, Tribangga Pendutut. Kabeh para wanoreh mudhar kabeh. Oh.